Piro iki DP iki? 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Bojo ora ngerti. Duit mirunggan. Tak deleh kene. Iso digledheki konangan. Deleh kene. Wah, aku seneng-seneng karo Joni, karo Endro. Wong aku tau janji nek kene kowe ya wis duit. Aman. Tak golekane ndak ngarani mlin tadi janji. Wih, lagi sing ditunggu. Wis tak Wis pas rolasan makan besar Pak Endro. Siap. Aku ki ora arep blenjani janji. Aku wis ngomong to, so nek entuk DP aku lengku arep nek Kalimantan kuwi lho. Wah, Aku wis entuk DP aku. Gitu. Tak jajakke. berarti sing bayari kowe lagi. Lho ya dijejeli gelas. Pertanyaan saya ya Pak Endro. Duitmu ki longgar ora? Lho kuwi duit mirunggan lho. Bojoku kuwi ora ngerti. Wah, Sak yuta. Wis makmur to? burung. Wis mimik urung? Burung. Ngelihono ngelakono engko arep blendang arep jedot tak jajake. Siap. Gule, sate, bakmi, bakso, mie ayam, opo? Mulai gowo. Bungkus oleh. Oke, Apa-apa. siap. Ning, aku saiki urung nggo duit. Terus? Mulih sik. Hmm. Duitku ki tak simpen. Disimpen nang omah? Alah, wis pokoke tenang wae tak delikke bojoku ora ngerti. Oke. Ayo, Ayo. melaku. Oke. Oke, jajan bareng. Iya, Pak Indro. siap. Ayo. Ayo. Tenang, tenang. Bos lak ngelih. Sik, nang kono enten ana dikit ya. Sik. Selamat sekaliwat. Tenang. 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 Loh. Amplope iki. Loh. Loh kok dadi Pindah. Piro, Bu? Ketoke oke. Aku wis nyepake. Wong pinter kok. Jajan ya jajan. Terima kasih. Aduh. Maaf, terima kasih. Terima kasih.